Sang guru wis dawuh anggone nglakoni ilmu jaya kawijayan wis ora ana kang godhang nganti buntas lumabening daya kasekten prasasat iki jagat senajan to ngono ora ninggal marang wajibe Bela Nagri to ing pati para siswa dina kang becik iki gek mapan kono piyuk ora ndelomokane supaya dadi waruk kang pinunjuk pendataran ketang diwiti oleh pendataran kawiwitan.
anggone nglakoni ilmu jaya kawijayan wis ora ana kang godhang nganti buntas lunga bening daya kasekten prasasat iki jagat senajan to ngono ora nekal marang wajibe Pilonagri toing pati para seswa jasiramu bar angkara rungokno meneh gedhekne karep dina kang becik iki gek mapan kono piyuh ora ndelomokane supaya dadi waruk kang pinunjul pendataran gedang diwiti oleh pendataran kawiwitan